kan sing ke arah ngono kuwi to. Berarti ganggu iki. Ganggu. Ah. Nyemplung kali kuwi ngguyu. Engko bonceng aku ya. Oh, bonceng karo bapak iku. Ora aku. Hah? Iki lho kolen delok delok iki. Lho. Aku yang kok ya. Apa melok aku wae. Eh nek anu tak rabi gelem ora? Hah? Bawa nek koncone. Gampang bonceng loro mana koncone yang. Ora mau sono kantene wong loro. Iya, ora aku elek no. Bonceng adeknya tadi yang ngomong. Kok ngerti? Garis sing ndek, Mang. Gak ngerti berarti ya? Aku balik jam 7 dong. Nek gelem nek gosing lah tapi yo. Nek ono nomer aku. Nomer apa? Togel. Ora iso aku. Wis iso to. Bet 2000 lumayan. Jaluk nomor WhatsApp sih aku. Apa iki? Nomor HP. Di HP apa ora? Ora ngerti. Ora gaul berarti deh. Masa apaan? Korin sing sering jaluk tulung. Kuwi sing raine rusak kuwi weruh ora? Iya, kuwi ana ning kene. Coba critane kena apa kuwi? Critane kok critane apa? Jaluk tulung kena ngopo kuwi? Terus wae pemrene. Tolong aja terus. Oh, iki lakek nyeluk malah awakmu nyelonong. Dolan malam mingguan ya jam dolan wae lho dolan ganggu lho kok kamarane ganggu ibu orang aku manusia iku pindah sri jare kowe tuku trasi ora balik we aku ning kene suwi berarti trasi ketinggalan Neng ngono apa kuwi? Neng ngono apa sing kok ngono? Syukur pengajian aku gak. Ning kok ya. Wit jambu. Jembatan kuwi sing jembatan. Oh. Ning pandasi kuwi enek ora? Ning pandasi kuwi. Apa jenenge? Candi Borobudur. Yo candi. Apa? Kita sing gampang sok ning Bu. Pinter ya. Kanca kampungku kabeh. Ambil kenalan Dewi. Iya. Kemudian pandai ini penceng ini. Sri, candi Borobudur. Yang mbok sirin iki Sri. Lah kok renek? Samping ku bocah ganteng ku. Iki lho. Ganteng iki delok. Aku masih masa pertumbuhan iki. Baru tumbuh gigi lah delok. Iya masa pertumbuhan ya. Kok ngerti tuwe lho. Enak ra opo sending payu. Mbah mbah. Tak ganti gue. Mbah mbah. Karo aku ya. Karo aku. Nang kene. Sri kandhimu apik. Iya. Aku gilis sih. Aduh. Lho. Aku mau dikasih sitok sih kandhimu. Aku duwe siji iki. Apa ya? Nek ora ganti. Ora tau ganti. Ijolan karo aku ya. Aku dikambi api. Lah kandhimu iki elek lho. Ora ono rambokku. Mbah mbah celuk ngisine nang. Aku gak duwe sing model ngene iki. Ya tuku kono. Nang endi? Ya golek dhewe. Iki wae lho nangmu. Ora enak sing adol iki. Iya wae, aku kurang ngisi iki. Apa iya? Ini tak ijoli ngene aku lho. Kayak ambune koyo ngene. Apa iya? Wis, yen atus ping pira? Wah. Ono ngomong